ganteng umume. Lagi yang wong lanang ndek ireng kok tipek mantu karo kiai, mesti ana ceritane. Ya. Umume mantune kiai ku ganteng-ganteng. Lagi ana ndek ireng kok tipek mantu kiai, mesti ana ceritane. Bareng diselidiki tibake wonge ahli Al-Qur'an sak tafsire. Wonge ahli riyadha, akhlake apik, ngono. Umume wong lanang sugih bojone yo ayu kinyis-kinyis ngono umume. Lagi ana wong lanang sugih kok bojone wedok wis melek tuwek pisan. Mesti ana ceritane. Nanti bae sing sugih sing wedok. Rabi duwe. Mesti ana ceritane. Lagi kabeh-kabeh Allahu Akbar kok sami Allahu liman hamidah dhewe. Mesti ana ceritane. Ya ceritane iki berhubungan karo Sayyidina Ali. Ngene Bu, Sayyidina Ali iki masyaallah akhlake luar biasa. Sayyidina Ali iki wonge ahli salat berjamaah. Ya rada koyo sampean ngono. Guyung. Lah nate Sayyidina Ali niku ketinggalan jamaah salat subuh. Wis mari azan, Sayyidina Ali lagi tangi, geragapan wudhu cepet-cepetan berangkat nang masjid. Gaugum ngono ngancen kulinane jamaah. Gak jamaah pisan yo koyo kelangan duit sak triliun ngono. Pokoke koyo sampean lah. Usah lawes gugup-gugup, gupo-gupo kate berangkat jamaah salat subuh. Wis ketinggalan, wis mari azan. Bareng Sayyidina Ali gugup-gugup. Lah kok ndok tengah dalan sing arah ke masjid niku ana wong wedok tuwa lewat dalan niku nang mlakune temek temek kelemer kelemer tanu tanu anjane wis tuwa. Sayyidina Ali yo bingung, maren iki telat temen, iso ketinggalan jamaah temen iki. Ya apa wis gugup-gugup wis. Sayyidina Ali bingung. Tak salib, tak anteni. Lek tak salib, aku gak duwe akhlak, gak duwe tata krama. Lek tak anteni, aku ketinggalan jamaah. Bingung Sayyidina Ali. Iki mentingno akhlak ta mentingno jamaah? Mentingno akhlak ta mentingno jamaah? Lek tak salib, ngerti disalib? Lek tak blancang, aku gak duwe akhlak. Lek tak anteni kari jamaah, ayo aku milih ndi, jamaah tak akhlak, jamaah tak akhlak. Akhire keputusane Sayyidina Ali akhlak, mentingno akhlak. Allahumma shalli ala Muhammad. Anjene uang isek dadi uang iku kapan duwe akhlak? Uang isek dianggap uang iku kapan duwe? Rati gatek eno aku. Anjene uang isek dianggap uang iku kapan duwe? Isek diarani uang kapan duwe? Lek wis gak duwe akhlak, wis gak dianggap uang wisan. Wau kae lek atik wis gak duwe akhlak, wis gak dianggap. Lah akeh to? Ana wong kelakuane gak tepakan wis gak diarani uang wis ono. Oh, wedhus e. Padahal wong diarani apa? Mergo apa gak duwe? Pitik anyaran niku. Dadi apan gak duwe akhlak wis gak dianggap uang. Asu. Mergo apa? Gak duwe? Gak duwe? Ngono. Rungokno. Walaupun dudu uang tapi kok kelakuane apik, duwe akhlak. Yo diarani kaya uang. Ya. Kucing iso kaya uang. Kaya uang iki. Oleh iwak lho digo mulih dikekno jeragane. Kok pinter kaya uang padahal mergo kelakuane apik. Ndawi lek gak duwe akhlak, wis dudu uang. Dudu uang. Sayyidina Ali mentingno akhlak,
dinteni ditut nang burine mlaku tanu tanu kelemer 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 dinteni ya wis dinali kelemer kelemer lah masjid wis komat dinali marah nih ketinggalan jamaah temen gak ono harapan menangi sholat jamaah. Tapi saya dinali tetep mentengno akhlak. Ditutno ae. Bareng tekan masjid. Lah kok wong wedok tuwa iki mau ngeluyur ya terus. Padahal batine saya dinali, beke wong iki yo kate bareng melok sholat jamaah ndok masjid. Bareng tutup masjid lah kok terus ngeluyur ae. Tibake dudu wong Islam. Wong Majusi. Ngono ku Sayyidina Ali yo sabar gak ada murang-muring. Cara sampean. Keparat iki. Tiwas tak enteni lah kok tibake dudu wong Islam prosoku to kate melu jamaah. Lah kok wong Majusi tibake. Wong Sayyidina Ali langsung cepet-cepetan ning masjid. Wis gak ono harapan menangi salat jamaah. Begitu sampai ning masjid ternyata Rasulullah niku tasik rukuk rakaat pertama. Sayyidina Ali saweneng kaget langsung muni alhamdulillah. Pawanter isek menangi jamaah. Sahabat-sahabat jodho kaget wong ora kulino ngono iku. Iki opo iki? Akan Kanjeng Nabi langsung tangi teko rukuk muni sami Allahu liman hamida. Masyaallah. Nah saiki kenapa Sayyidina Ali kok sek menangi sholat jamaah subuh? Ternyata Kanjeng Nabi niku ruku'e dangu. Rasulullah itu ruku'e suwi. Makanya mari sholat ini para sahabat do takon Kanjeng Nabi niki wong ruku'e kok suwi. Napa ruku' model lanyar? Ya enggak. Oh ya ruku' ya tetap model lawas. Lah jenengan wau ruku'e kok suwi. Nah aku gak isok tangi. Nah apa kok gak isok tangi Kanjeng Nabi? Gegerku dipenek malaikat. Aku kate iktidal gak oleh ambek malaikat. Se, ojo tangi dhisik, ngenteni ana makmum ketinggalan. Sopo? Lah kok tibake Ali. Lah mergo aku rukuk rumangsa suwe, aku kuwatir iki engko nang srengenge selak muncul, selak awan. Maren ya apa iki? Bareng ngerti aku kuatir, aku dibisiki malaikat. Tenang Kanjeng Nabi, srengenge yo dipenek. Gak sampean tok srengenge bareng yo dipenek. Jadi kan yang wis lek ngono lek kabeh-kabeh dipenek gak apa-apa. Tenang aku ngono. Ya Allah. Mulane Sayyidina Ali tasik menangi jamaah. Bu. Sayyidina Ali mulyakno wong, akhlake Sayyidina Ali. Mulyakno wong wadon tuwa padahal gak sanak gak kadang dudu apa-apane. Atik dudu wong Islam sisan. Dimulyakno ambek Sayyidina Ali. Lu ngono iku Sayyidina Ali dimulyakno dening Gusti. Demi mulyane Sayyidina Ali lho, sampai Kanjeng Nabi lho dipenek. Padahal sadurunge gak tahu ana program penek lho ya. Iki kok ana program penek. Ana tindakan perpenekan. Gak Kanjeng Nabi tok sing dipenek, srengenge dipenek. Regane akhlak kaya ngono ku. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham betul? Sampai saiki. Zaman sampai saiki lek itidal ya tasik sami Allahu liman hamidah to nggih? Aja diganti. Wong niku pesene Gusti Allah, Muhammad, lehmu muni sami Allahu liman hamidah. Terusno. Gawe kenang-kenangane Ali. Uang nang dikei kenang-kenangan model kaya ngono. Regane akhlak. Nggih, Bu, nggih. Lah saiki wong-wong iki ora patek ngopeni akhlak. Nah, satu-satunya lembaga sing ngopeni akhlak niku ya pondok pesantren. Makanya alhamdulillah yang Jombang iki jenenge ae kota santri. Tapi wong yang model yang ngono-ngono. Pondok pesantren ini berjamuran nih gue Jombang. Wes top pokoknya. Akhlak isek tetep kopen. Niku lho Bu, sama nak tahu krungu annasu ayyalullah. Menungso iku diakoni dadi keluargane Gusti
Allah. Padahal menungso ku kawulane Allah, hamba Allah, tapi dianggap keluargane Gusti. Saking sayangnya Allah, padha karo ana majikan, ana juragan, duwe pembantu, nang apik pembantune, majikane sayang, saking sayange, iki wis tak anggap anakku dhewe. Nggih, wonten nggih? Eh ra dirungokno kok. Mergo manungsa iki keluargane Allah, ngulane Gusti Allah nggih donya sak isine gak kanggo sapa-sapa, kanggo menungsa. Bu. Saman tau mbayangno. Gusti Allah kok iso telaten gawe pitik, lare iso kerlip-kerlip ngono. Kuwi lek nek nata lho piye modele. Kok telaten nata. Lar pitik kerlip-kerlip, apik, pitik jago iki lho. Lare lek apik tatanan kerlip-kerlip, apik. Lho ngono kok menungso butuh. Gak apa-apa. Lek kon butuh daginge, blen, goroken, cecelono, wong ancene aku gawe iku ya kanggo awakmu. Masya Allah. Niku mergo menungso keluargane Allah, sampean kudu hati-hati nek urusan karo menungso. Mergo menungso sing urusan karo sampean kuwi keluargane Gusti Allah. Oh. Sampean katik nyusahno wong, elinga, sing sampean susahno iku keluargane Gusti Allah. Sampean urusan karo Gusti Allah. Titeni, sampean kok nyusahno wong, sampean kok ngelarani wong, gak suwe sampean kenek mesti wong sing mbok larani sing mbok susahno kuwi keluargane Gusti Allah. Sampean apik nang wong, mulyakno wong, apik nang wong, wonge kok gak bales, gak apa-apa, engko sing bales Gusti Allah. Paham mboten? Nah, mulane niki enten kaidah man yarham yurham, sapa ngewelas bakal diwelasi. Man la yarham la yurham, sapa wonge ora welas gak bakal diwelasi. Wis ngene ae. Wong welas bakal diwelasi, wong nulung bakal ditulung. Bu. Nah, lagi tak critani neh. Wis crito ae. Iki critane wong welas bakal diwelasi, wong nulung bakal ditulung. Critane ngene. Sampean lek amal ibadah iku lak oleh ganjaran. Lah ganjaran iku lak ana hitungane, nggih mboten? Sampean maca Quran setiap sak huruf oleh ganjaran 10. Bismillahirrahmanirrahim. Iku hurufe 19, sampean berarti oleh ganjaran 190. Lek gak ndewudu, lek ndewudu sak huruf 50. Jadi bismillahirrahmanirrahim, ganjaranmu 19.50. Kesuwen kok. Pokoke 19.50. Lek diwaca ndok jerone salat, bismillahirrahmanirrahim, 100 tiap huruf, berarti 100. 19.100. Ganjaranmu coba ayo lapo ganjaran kok atik ana hitungane kok gak langsung total ganjaran ngene ngene Bu, meneh ndok akhirat sampean niku lak ditotal apike ketemu piro, eleke ketemu piro, nggih kudu ana totalane apike ketemu piro, eleke ketemu piro. Mergo sak apik-apike wong ana eleke, sak elek-eleke wong ana ngene lho, sak apik-apike wong mesti ana eleke, cuma api e karo ele e luwe hake api e wong api karo wong ele ya aslinya gak patek bedo Bu, bedone tipis. Wong api ya tau ele, wong ele ya duwe api ngono lho, cuma nek wong api kuwi api e karo ele e luwe hake api e. Lah nek wong ele api e karo ele e luwe hake ele e, ya tau api cuma api e kumat-kumatan. Nah, kadang sampai anaknya kaget, Bu, apa nak? Bapak kok malah ngapik ngono Bu? Iku bapakmu tuh pak kumat. Bejarno ae golek kumate waras ayo mari-mari dhewe. Modele ngono. Lah, terus ngene Bu. Saiki meneh totalan. Ana wong kok apike karo eleke akeh apike, iku meneh didekek nang barisan apik jurusan swarga. Muga-muga kabeh. Masuk barisan apik jurusan swarga. Ana wong apike karo eleke kok akeh eleke didekek nang jurusan elek, jurusan neraka, naudzubillah min. Ana hitungane, mulane Gusti Allah duwe malaikat petugas pencatat jenenge, malaikat kiramal katibin, malaikat raqib atid. Ngene iki yo nggarap raqib atid. Ngeprint terus. Anwar Zahid ganjaran ganjaran ganjaran. Print-printane akeh.
ini iki ngaji ngantuk. Nih masker ireng iki duwe. Malaikat iki ngeprint terus ngene iki. Yo ngetik yo ngeprint yo ngetik yo ngeprint. Sewibu malaikat. Sapa? Rakib ante. Ono totalane. Paham nggih? Saiki lek ana uang apike karo eleke kok padha persis. Yo mbok kok iso ngepasno. Iso peres ngepas. Iki ya apa? Gak apa-apa lek ana wong apike karo eleke kok padha persis. Gak apa-apa, tetep dilebokno swarga. Walaupun swargane swarga ndek-ndekan. Dianggep padha karo laire. Laire gak duwe elek, gak duwe apik. Laire gak duwe ganjaran, gak duwe dosa. Nek iki apike karo eleke kok padha persis, dianggep padha karo laire. Wis, lebokno swarga. Tapi ya syukurane swargane ya iku mau. Paham ya? Nah, saiki ono wong apike karo eleke, akeh apike kecek titik wae. Misale ya, apike 100 nang eleke 99. Masya Allah. Kurang situk peres. Padahal dekne karek kurang gelek tambahan situk iso padha mlebu swarga. Nah, kurang situk tok. Ya apa lek ngene iki? Ya susah. Akhirnya karo malaikat diomongi. Dek. Malaikat ini ambek menungso perhatian. Malaikat ini ambek menungso sungkan, Bu. Soale menungso iku keturunane Nabi Adam. Lah Nabi Adam tau dadi pimpinane malaikat. Mulane malaikat ini ambek menungso sungkan. Nek nyeluk bapak-bapak yo den ngono. Anake raja kok. Malaikat ini nyeluk sampeyan yo jeng ngono. Kowe kok kaya ora ngandel to modele dhewe. Malaikat ini nyeluk bojone sampean yo den ngarep den. Ngedos den. Nyeluk sampean yang ngono jeng meteng neh jeng. Jeng kok metang meteng. Ngono modele. Akhirnya wong iki dibisiki karo malaikat. Dek, sampean iki eleke 99, apike 100. Ya Allah, karek kurang apik situk sampean mlebu swarga. Mumpung durung keputusan, sampean coba gelek tambahan apik siji. Gelek-gelek tambahan. Engko lek sampean oleh tambahan apik siji, swarga sampean. Situk to. Loh, ndo akhirat iki opo iso sedekah ganjaran? Saged. Mas yang wis nang akhirat, sedekah apik iso-iso. Gak percaya? Mangkane Kanjeng Nabi nek ibadah gak karo-karuan. Poso Senin kerih Kamis gak tau telat. Rasulullah iku lek salat dalu sampai sukune abuh, kedua kakinya bengkak. Lapo Kanjeng Nabi lek ibadah kok sampai kaya ngono padahal wis dijamin swarga. Kok sampai kaya ngono ibadah? Kanjeng Nabi ku ngelumpukno ganjaran saake-akee gunjagani sampeyan sing ganjarane kurang-kurang iku. Gak ngandung tak gasak iyo. Kanjeng Nabi gak butuh ganjaran, tapi terus ngelumpuk no. Iku gonjagani umate menenang akhirat sing kurang-kurang iku. Misale 100 karo 98 kurang loro nyoh, nyoh. Duh, kiai yo ngono Bu. Kiai ku rata-rata ibadahe mempeng ibadahe ngetu ngelumpuk no ganjaran gonjagani santri-santrine menenek kurang apike. Wong kiai ku meneh lek mlebu swarga dikon metu maneh. Metu sik golek ana santri-santrimu. Mulane ana kiai moh santri bareng ngono. Moh aku mau nerima awakmu meneh malah geleki awakmu aku. Ana kiai gaya ngono iku. Susah mlebu swarga yo tapi diobrak kon metu dhisik geleki santri-santrine. Ngono susah dadi kiai iku. Mulane cara bayarane larang yo pantes. Susah. Kudu duwe akeh. Bu, kaya sampean lunga ambek anak sampean isih cilik, sampean yo kudu nggo duit akeh njagani ebeke kok anak njaluk nokokno jajan. Meneh kiai ndo akhirat yang ngono. Ye kula kurang ganjaranane nyah nyah nyah. Lah nek gak duwe akeh, kaya duwe kiai ini.
kudu duwe akeh. Kowe modelmu kok kaya ora ngandel tak omongi. Serius iki, kowe golek kiai model ngene iki ra ngira nemu. Tak ceritani mau terusane. wong sing kurang ganjaran sitok ki akhire keleleng golek tambahan sitok cek iso mlebu. Keleleng metuki gurune. Ustaz, ngopo? Duwe apik tagak Ustaz. Entuk kowe kok akeh Ustaz. Akeh. Njaluk siji Ustaz, aku kurang siji. Ojo. Ojo, bener aku iki duwe apik akeh, tapi aku sik ragu. Engko nang akeh wong nuntut aku. Mun aku dituntuti karo wong-wong apikku dijaluk, lantek, kadung tak kekno awakmu, tak jaluk maneh. Ra ngira mbok kekno aku roh kelakuanmu kok. Gak digaei karo ustate. Moro nang dulure, Cak. Lah kok Dik, duwe luwean apik ta gak, Cak? Akeh. Ono njaluk siji, Cak. Ojo. Ojo, aku dhewe sing merawasno kok. Mulai tak kekno awakmu, lah nek aku kurang, ya apa? Keleleng muter tutuk ndi-ndi, gelek tambahan apik sitok lho gak nemu-nemu. Akhirnya katok lempok terus lungguh prok ambek lenger-lenger. Tenger-tenger. Gak ono ngombene. Gak ono ngombene. Nah, bareng dene lungguh karo kelom-kelom ketip-ketip. Lah kok tibae jejer wong. Terus ambek wonge ditakoni, "Lapo Dek kok kaya lesoh lempok ngono Dek?" Mas, aku golek tambahan apik sitok muter-muter gak ngolehno. Padahal aku kurang apik sitok lho mlebu swarga, muter-muter golek tambahan apik sitok gak ngolehno. Jarine wong sebelah iku, "Lho, iya ta, Dik. Aku iki gak duwe apik belas, Dik. Elek tok aku cuma duwe apik sitok nyoh peken." Wis telungane kowe sing wong apik kono nang peken sisan. Awakmu cek nang mlebu swarga, aku sekaruan elek, aku tak nang neraka ae. Wis apik sitok tok nyoh peken-peken nduk. Lha terus engko sampean, wis gak usah dipikir, sitok ae kok. Wis gak apa-apa nang digawa. Kaget wong, matur suwun, ora apa-apa sitok ae kok. Nek nang digawa aku nang neraka gak apa-apa, aku karuan elek. Telungane awakmu sing apik kari kurang siji mesisan nang mlebu swarga. Seweneng methuk malaikat. Yes, malaikat oleh tambahan apik sitok. Dari malaikat, swarga, oleh teko ngendi? Diparingi tiang malaikat, wonge lak apik ngono, apike lak akeh ngono, mboten wonge mek duwe sitok tok dikekno aku. Nah terus saiki wonge lak kentekan, mboten gadah mung dikekno aku tok. Sitok tok iki, malaikat aku kok pengen roh wonge. Akhirnya diparani ambek malaikat, iki sapa iki? Luar biasa men, kok hebat temen wonge. Bareng malaikat wis ngerti, terus malaikat lapor nang gone Gusti Allah. "Gusti, ana apa malaikat? Enten tiyang mboten gadah apik, Gusti. Elek tok apike mek sitok. Lah terus enek wong kekurangan apik siji mlebu swarga dekne sakno, dekne welas, gak mentolo. Akhire apike sing mek sitok lho dikekno kalih wong niku mau." Jerene Gusti Allah, "Malaikat, kon rene wonge." Wonge kon rene. Akhirnya disetorno malaikat nang Gusti Allah. Ditakoni ambek Gusti Allah, "Awakmu mari sedekah apik?" "Nggih, Gusti." "Pira?" "Setunggal." "Apikmu akeh?" "Mboten nggih, namung setunggal niku." "Niku kula kekno tiyang niku soalnya kula saken, mboten mentolo tiyang iki kurang setunggal. Lah niku kula karuan elek, kula siap neraka mawon mboten napa-napa. Ini ki wonge apik, aja kabeh-kabeh nang neraka kersane kula mawon Gusti sing neraka. Kula gadah apik sitok tak sedakone ten niki wong niki kurang setunggal." Ngene terus Gusti Allah dawuh, "Malaikat, wong iki lebono swarga, aku gak mentolo ndelok wong iki." Wong kok welase kaya ngono, duwe apik mek sitok nang dikekno wong. Lebono swarga pisan, meringis sok. Apa enak lahan. Iki mesti duwe rencana ngono to. Potonganmu ya. Wis ngancam, "Ya wis aku meneh tak sedekah apik." Iki ra kenek direncana yo. Wong sing iso ngono kuwi nek nang donyane loman. Wong kok nang donya loman, no akhirat loman. Wong kok nang donya medhit, no akhirat yo medhit lho, masker putih rungokno. Lho, watek donya niku kegawa sampe tekan akhirat. Wong nang donya loman, sok nang akhirat loman. Wong nang donya medhit, sok nang akhirat medhit. Ahlul ma'ruf fid dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah. Wong sing ahli kebagusan nang donya, menen ndok akhirat yo ahli kebagusan.
Al-alim fid dunya alimun fil akhirah. Wong nang donya kok pinter, meneh nang akhirat ya pinter. Al-jahilu fid dunya jahilun fil akhirah. Wong nang donya kok bodoh, meneh nang akhirat bodoh. Padha mlebu swargane ana sing pinter, ana sing bodoh. Mulane benjing ten swarga niku tetep ana majelis taklim. Ora mantul ya wis ya. Iki aku kulaanku luwarang lho ilmu ini. Ana swarga tetep ana majelis taklim. Ngaji, ngulangi wong sing goblok-goblok iku. Cuma ngajine gak bahas halal haram, gak bahas api elek, gak bahas carane salat, gak bahas carane menikmati swarga. Sing pinter-pinter wis ngerti carane, suguhi panganan emplok, suguhi panganan emplok. Sing goblok-goblok ya disuguhi tapi ora ngerti carane. Dadi mek dicontong ngene. Goblok soalnya. Ya dikei widodari tapi gak ngerti carane. Ora patek roh carane. Ya mau disawang ambek dikabuki. Nasibe wong goblok, wong goblok. Mulane sampean aja dadi wong goblok. Wong lek nang donyane medit, meneh nang akhirat medit. Sampean katek rencana wis ndak kok ganjaran. Ga iso watekmu medit. Lagi-lagi, wong nek welas nang donya, no akhirate tetep welas. Mergo nang akhirat welas, alamat oleh kawelasane Gusti. Ngono to, Bu. Niku lho akhlak. Ya Allah, regane akhlake luar biasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Nek tenggale sampean nak tau krungu to, dawuh Gusti Allah kae. Faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Hei menungsa, hei ibu-ibu wong tembelang,